masih iso. Sing angel banget jengane. Tenan? Sing kira-kira menungso ora mungkin. Garwake, Pak. Sampai
ngisor siji dhuwur, sing ngisor meremlek sing dhuwur angguk-anggukan. Sing lanang lagi benake genggeng, sing wedok ganggak ketiban genggeng gundule kuwi. Ana ora tak leru. Lah apa meneh? Dipikir to. Angel banget ya apa to? Horor kowe engko pikiranmu. Heeh, nggih aku wedi ku nek horor kuwi lho. Apa? Wis kowe ora iso terus lagi ngraji kayu. Ngraji kayu kenone aja main kayu lho.